pisan kawin Jayanti jenengan. Kate grinding pelok nang. Wis pokoke sudah mayangnya pengendara yo iki wae. Penggendere yo kuwi. Pengrebabe yo kuwi. Penggendere ora usah. Angel tatanane. Asal gawe-gawe lho iki Bu. Rumah materi pasaran gini ku. Niki mboten napa-napa kula seneng. Kok Klaten mlayu teng Karang Pandan iku nilakake nek sing teng Karang Pandan iku nggih pancen kepenak. Mula ya wis ora sambagus iki. Mangkate nek wong liya ya wis wong liya ora tak pindah-pindah rono-rono. Bagus, ya bagus. Kate ginding pelok enam. Ora saged kok lagune lawas-lawas lho. Angel ya sini iki kok. Yo. Kino pita. Oh, gelene gak elek ganti Pak Cindaliun. Ojo. Kangku Golek unggahe ngono kuwi iso lae. Wawake munggah gremu. Wedi. Mesti ombo. Ombo santai. Terus Mando empret. Jadi saiki kuwi jenggot. Kalau enak nih kan? Takon, Pak. Jenggot di sini dhuwur. Lah perlu ning nggo apa? Ini kok. Anu jelas Pak Ustaz itu sunah rasul. Kudu dinang ngono lho. Lah ngene ya perso. Terus piye dipraktekke piye jenggot iku dinang? Nek makan to nggih. Heeh. Ayo Pak, biasanya lumayan lah gandeng tangan gitu.
sayang lho cekel jiwa. Sayang. Yo lah piye karo bojo lak yo ngono. Anak ngeloni Masku. Asline ora sampeyan. Sabun. Ya anak empret ya, Ci. Ya. Yang manuk orang lu ya? Mboten, manuk empret kok. Kayak mau wis metu dis. Iki manuk. Lari incer-incer nek lah ganjung lari kok. Pating seruwi calurutan Menong kumpul. Jenenge lagune mawar kuning lho, Dek. Wis. Manto betet iya mulya. Gamelan ana omah ke wolung set. Pirang tenan tak tawake lho, senang. Nggih, matur nuwun sakniki jenengan dihanok pinter iklan. Nggih, soal tawake gamelan wolung set. Sing kena perlu kabeh. Kayane pirang tak kae. Kayaknya pinter bisa kok. Nek wong sangu tak ngeten. Iya. Mulai rupanya. Banyak yang melos lho Mas. Masih. Mula praenan iki kaya kotrak. Sing penting mboten ora amal lho nggih. Iya. Pating seruwet suwet. Sampai nek guruku ora gelem komentar, ditokke wis lho terus. Iya. Ya ampun Mas. Ayo gare gendeng lho ora komen lho. Arep metu loro-loro gendong barang kok nyuti ora disiapke iki sinden apa? Wong nek omah wis tak siapke kan. Iya. Ngantek kaya nota. Bocah aku lho, kepala tiga kok bingung. Yuk. Mawar kuning. Anjen
Tampil Slendra Sanga